rasa. Pateni sih. Dia tengok ae. Luar biasa tenan Nduk. Kalau dibuka iya ya nasi kile kok dadi kayak kursi kabeh ngene. Ora masalah. Harusnya aku kerupuk bakaran. Digo gayeng ya Nduk kok grimis-grimis ae. Alhamdulillah sadere karo sing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, kok mau sini aja? Waduh ning guri kono. Didelok nyata. Sing Garap kene kae elok ora ya? Ora iku ape? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana pe. Ana pe. Wetak kompak sing lanang terus ngotot ngono iku. Piye dhewe ketok dhewe kok iso ngono ta? Wedok muni lanang bener ora muni ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Yo, aku bahasa Jepang dan semangat. Annyeonghaseyo. Kabul kasate. Ya, sing gurine karo ngono. Salam rombolone karuan. Ana sampeyan. Saderengipun ngaturi sugeng santen sumaresani pagelaran Pak Tri Manggala Budaya Pidalem saking dusun Turirejo Jepun Blora Mustika ingkang dipun pangarsani Bapak Sukarno Cepres. Matur sembah nuwun tinimbalan wonten dusun Jambe nggih Bu nggih. Leres desane Jambe nggih. Tepake wonten daleme Bapak ingkang hamengku gratis sing duwe gawe sapa jenenge aku ora ngerti. Lah wong ora kadang mesti paringi rokok mangan rawon tanduk ping loro sing duwe gawe ora ngerti jenenge iki piye ya Allah ya Allah. Sing gawe nggih Bu yang ibu Pak. Lah ya iku. Iku piye ya Allah kok ayang Nduk. Lah sing ketok pun tidak iki. Wis semangat wis semangat. Kayak prilly jebule. Dari tekan rumiyin nggih Mbak nggih, kepan Mas sinten Mbak? Diantara telu iki. Jumi. Bukan lagi tanggal ini bukan corona. Mbak. Mbak Wulandari ya 1 Juni. Mbak Wulandari. Kae Mas sinten sak mriko Kang Kakung? Mas sinten, Mbak? Wong itu, gurih-gurih kan bodoni wong kok. Wong sing ngarep kene muni wiji, sing kono muni sarimo. Sing bener sapa sing bener? Mas Wiji. Wiji. Ana sebaru wonten rekonco kagem benere Mas Wiji dalah Mbak Wulandari sampun kersoni bali karo Pak Tri Manggala Budaya kanthi acara duwe kacar apa Mbak niki? Mas Wiji terano? Apa Mas Wiji sing disunat? Iya, kok ya Mas Wiji sunat ayo malah kacau Mas Wiji. Ya Allah, ya Allah Mas Wiji ganteng Mbak Wulandari ayu. Sunatan nggih Mbak nggih. Sing disunat jenenge sinten Bu? Yudis, pokoke sing di. Yudis. Lah kok wis katokan diketak dong. Wis mari Yudis. Wis basi sunat. Lah yo selonang ngono. Terkonjuk kanggo Adik Yudis sing dikitan muga-muga dadi anak sing saleh amin, muga dadi anak sing berbakti karo wong tuane sakloron. Mas Wiji dalam Mbak Wulandari yo didongake yo, Nduk. Muga sak pungkur kake Tri Manggala Budaya jenenge sangsaya akeh. Pinaringan sing berkuarasan panjang umur, tapune sing pran-pran didongak-dongakno. Muga-muga ndang duwe bojo, sing wis duwe bojo muga-muga suara-suara benar lho ya lu rapi iki kok iso bojomu sesuk tak silie tapi iki yo niku so kok menunggu yo ngono Bu tanggo gede nunggu silang-silang bojo biasa wah kok terus ngono awak dhewe nek kene iki sik lancine salah ya ndak yo sik bertepatan karo benderane apa Idul Fitri Hari Raya keluarga besar Tri Manggala Budaya ngucapkan minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin pembukaan perdana ini suara gue Mas Wiji yuk kita aturi suka di Yudis request lagu apa sayang? Lagu apa dong tangganan? Apa? Tukang tambal ban tukang tambal ban lagunya anak ya di Yudis adalah tukang tambal ban jadi wanita wedis Yudis gak bisa dadak Rene rasa dia yuk ambil doe lah ini Mas Yudis dia tangi rek-rek
Mas Yudis rek WC tukang tambal ban sik gorene betole sampai saja mergawe rasa gusu-gusu. Sandalan ndi Cuk? Sandalan Cuk. Oh, sandalan. Nah. Mas Yudis kelas berapa? Kelas 5 SD. Dari sekian banyak penyanyi sing mbok pilih sing ndi Mas Yudis? Cuma umumane wis pentang benteng. Potongannya kok kayak Mas Wiji di nome bloko ini. Roh wetukan liwak piring. Di Yudis pilih penyanyi sing mana? Ayo. Ayo, oke. Di Yudis sing sitok-sitok. Sing ketok sing tenanan kok nek ketoke bulan sing aja pilih. Oke, kok raine ayu kiraine blok sing dibudikan kok. Ojo boe. Boe gandul pawon apa kok pilih kok iso. Sing ndi Mas? Sing ndi Mas? Sing ndi? Lho bukan kok milih kok ngelebare rene. Sing ndi? Sing ndi milih sing ndi? Iki ya, iki cantik ya. Nah, Dek Vina iki Mbak Vina iki cantik mboten? Mbak Vina iki cantik mboten? Ora. Oh, Mas kira-kira. Gumoh. Lah nek sing arepe iki ayu apa ora, Mas? Sarep. Nah, Mbak Nopi sini Mbak Nopi. Nah, kalau Nikita ini cantik enggak? Ngerti kira ini aja bokonge. Bokong gua ngerti ya budikan lah. Cantik enggak? Cantik kalau aja. Alah, barang kita sini lagi. Rene. Loh, kandani ayo. Kita dipilih Mas Yudis. Ayo saya nggo nyanyi sing boleh ada rendah apa yuk. Orang masalah yuk. Wes karo mboke kok dewangi. Boleh ada sebentar ya. Spesial kanggo Mas Yudis dikasih lagu apa, Nok? Terus karo dipilih cantik ngono kok iso. Lagune apa Nok sing dipilih ae. Ada musik rendah ae. Wes aku diwahi kancane, sing penting nyanyi kanggo Mas Yudis ayo lagune cepet greget. Yo. Amat gas kok ya. Aku dipilih sing ngecewakno kowe iki kok iso. Yo. Iya, wis ae. Jadi lagi ngene pendale ben ketok dhuwur ngono lho. Spesial buat Mas Yudis, umpama kok bagi tambah dikeki ya yo. Iki nanyine dhewe bergulungan to. Gulung-gulung dia tuh pakai main bisa kok sebenarnya kayak Kayak anak-anak. Nah, itu kadang tepet layar. Nah, ini yang mau bergawe nih. Eli, diantar umum bareng Novi.
kita harus tahu. Mas Kandang nek kalau gelem nek kene ketok terus dhuwur dadi ketoke masuk ngono. Untuk masuk sistem vokal penyanyi kebanteran daripada musik jadi gak seimbang. Musiknya jangan tambahin sedikit mohon kerja samanya. Terus lanjut dumateng Mas Yudis iki mau umpama bareng Novi piye. Tresno tekan lah Yudis request Tresno tekan hati lungsunane rong mari mau rong dadi kowe. Jaluk Tresno tekan mati, aku tahu Tresno tekan mati, si mati aku dhewe ini malah kok bisa. Oke, mau jadi permintaannya tambal ban terus lagi malah Tresno tekan mati ya. Jadi lihat penyanyi dia tak pilih Mas. Aku ora cocok. Ini terlalu banter dhuwur iki. Musiknya kalah karo vokal suara jadi rada imbang sedikit Mas Bro. Oke ya, diaturi Dek Fitri. Aku mere ra kulino ndak tembok ya kecamatan. Mati dhewe gak iso kowe. Iki lho pedale ning kene bocah kok iso. Penyanyi kok muah ngomong boleh pedal biasanya ning pojokan kono. Ayo. Iya, gini. Nah, gorene yo. Aja ngomong tak sing gak tambane tenan pi. Mate. Gorene. Loh. Ayo nih, dikai bojo loro versi dijian. Iki kado disawet takoyaki kok gumun aku. Emang takoyaki kok 5.000 nang deluke bojo loro. Gumun. Ayo, bareng dari mana jatuh apa jelukane gak ero aku lagune. Bojo loro ya ora ero iki. Iki kok disawet takoyaki. Gumun. Matur suwun ya, Mbak. Aku diet. Oh iya, 5.000 iki kowe. Aso, iki salah. Ayo, kok iso. Sampai selalu bareng bojo loro terima dan juga terima golok budaya.
Mbak? Bu apa Mbak? Dek. Kenalan dulu ya. Siapa namanya Mbak siapa? Ngapini? Lho yo kakak ora tenanan. Oke, bojone iki kang terkonjak Mbak Mati sama Dewi Natri matur sembangun spesial takoyaki ya. Tuh kalau dikena anake malah dikena wonge. Boy. Oke, permintaan tresno tekan mati lah iki kanggo Mbak Yudis ya. Lah dinane jan. Cak bungon aku. Lagi iki apa dituruti mau ruko berketurutan, oke? Yudis permintaane tresno tekan mati. Kowe golek sapa? Golek sapa? Golek mbok sing ndi, mbok sing ndi tak celokno ning ndi, Mbok. Bungon iki kok yo golek anak kok banyak anake kok. Sing ndi mbok anak sapa kowe anak sapa? Anak sapa? Mbok jeneng sapa? Heh. Oh, Sari ini Sari anak iki lho, golek kowe di Sari. Di Sari. Bungon. Itu anakku Sari. Apa joki tadi iki? Kurang kepengenane malah. Tresno tekan mati. Nah, nah. Iki bayar sapa? Lah, nang kenal wis. Wes, mono. Tresno tekan mati oke? Terus Jus ra udah. lah tengok beli bojone.
Iya sak golek wadah gede. Lah kira rambut pikiran tak ada jamse lho. Lah aku rondo ping 3 kok bukan ping 7. Jalukane janda 7 kali. Kok iso gumet. Mbok ora kira-kira. Emang Kara, ada apa jamse lho iki lho ya. Tambal ban iso, tambal ompreng iso kok tambal ban yuyu. Iso kabeh kok iso. Iya, aku Rono. Rono 50.000. Wah, iki cocok tau ora kan medun 50.000 iki. Ngono aku. Lah iya ngono lho maksudnya iku paling ora nek medun iki 150. Iya kok iso ora krungu senene. Iki nang omah ketoke galak karo bojone lak galak. Ketara kawakane iku. Iku senana mesti senene terus nang awake turu kok. Galak kawakane ngono. Tenang. Ning kene butuhe guyon. Jadi bojomu. Wah, bojo dhuwur berarti tak turu nek ngono berarti gak galak karo bojone nek aku galak. Aja mboten nang ganteng jare kok iso. Siapno, pipit, Aska, tambal ban yuk. Iso. Aku kan kudu diseneni terus saya. Sing. Aku gak penyanyi, aku gitu tak golok kok bukan. Oh, rumangsamu ku jaluk tambal ban senani senapik, senayu. Oh, galah rumangsamu. Ayo, Wit. Ya tulis sepesan gua. Mbak cantik sing rodok cerewet. Oh, wedok anggo lambene loro yo cerewet-cerewet karo-karoan gua. Tunggale. Bapak nampil ora aku yo. Kok njuk adus ya. Oke, tenan. Aku gak njeluk apa-apa adus kok. Syukur ambek disangoni yo gak apa-apa. Ijek foto THR kok iso. Eri, barang pipit asal wonten tambal ban spesial aku dulur wedok. Yuk, monggo.
Ya, kejadian ya. Saya pacarku ya, Blay. Oke, masuk. Tambah kan sama aturan orang pipit asa. Di mesin ini enggak masalah loh, ben adem loh. Akhirnya semangat tidak apa-apa. Ana permintaan rombongan mau sama dan apa? Nganggo gong. Nggih. Mau mau enggak belum yuk. Sampai dulu nganggo gong. Tak ya toh. Mau gerak, kalau sampai dulu. Ya iya bisa lihat kok misalkan ini gue banyak salinan ini. Jepang tetap jepang tapi nganggo gamelan sampai gunung. Kayak versi gong. Semu semi DJ. Nah, ya berarti kok harus jadwal buka dulu. Sampai gunung modal ya jadwal nganggo. Dulu sih dulu. Kami. Oke, Warni lagu Bumi Merah Hati ya. Ya versi gamelan. Ya tuh kita sampai gunung jepang tarik bro. Yang sekarang lo buat itu aneh gulanya pola yang orang semua orang nggak dulu lebih ya. Itu samurai lima banyak. Yuk. Terima kasih.
gawe dolan. Sabar bisa menawa bisa jadi rasa ini orang hilang gone padha nanti sekolahnya mak tatuk kalau kata sampai dulu game bilang pegale ini waktu ini gue main tutup iya saya kenal kok dia sama waktu sih dulu ini nek ngono kabeh nggak sing kok sing muni iki lho pina lu berani kok ngupang iki ayo beranda nah ini kalau sing lagi viral lagi jauh ini sing mirip seleb TikTok nang Indonesia Ica swallow nah ini ayo sini sayang dulu Cahayu lah perawan bu ini bro mas lo mas ngomong kok dorame nanti ini gini nek oleh ngomong ewu ngono lho bocah kok iso ngomong kok kerak kabeh iki kalau dewan iki kowe wah dewan wis nek kae urung-urung iki bocah apa lagune apa kalau bareng Ica ya dari kalangan karo Nabi Dora Putri kok perkara seneng-seneng sama dagelan kalau kebengi sabtu luwih dawa weh satu sewu masuk deh cek option heh oh jambro kok kurang celeng ya gue gitu tenangnya lo ngobrol kok kurang celeng dek satu sewu medun ada koyo piye aku nek beli-beli saya aku beneran ini soalnya penawari sendiri saya berapa nih piraku lolos yes ayo betul deh boy tak gono gelasnya ambil rambut air rumah teman kowe tak gono gelasnya deh ini soalnya mentes sampai kok buyang-buyang mana ini dono mixer nano bluetooth kebetulan apa sih dok ya ini tak bisa kurang lagi ayo dok, biasa aja dok, pegawai dok boleh kuliah di bodoh, tak duit kok dok ayo iya, kita apa yang boleh sama dok tak pare, kok sama duit tak bisa kok lu tak bayar jawab tak bayar salah kita ini kayak bayar tak ngomong orang-orang orang peduli, orang bodoh, orang gabah kalau dia lu bubayan di bubayan aku ini gitu, dari kalau bubayan aku otak sudah tak ulang-ulang ada orang mah memang dipaham lo kok kene lo kok iso iki kok nek dandakno kondor piye bosan ayo dhisik wis nom mikir terus saya dok sama dok nah ayo lah ini mungkin mulai kesempatan lah saya dok kowe kok ada aku saya kok ambil ini ayo kowe kok nah kowe kudu sing mon iki sing beri masih dikek ambek boe cocok nek kamera kudu podo kok iso ayo kita maniku iki madhep kene mi maju karo mi nganggo jadi lek kok ewangnya kok ngene nganggo alah lah saya kok gak mau rene lho kamu golek duit ning kene dibayar matur suwun nggih iki sing mana iki ini siapa? Bisa. Ini siapa nih? Pak Chandra, soalnya Pak. Boleh Chandra, boleh Chandra. Maksud Andani aku nih kalau Pak Chandra. Nama Dani Chandra. Matur suwun Pak Chandra. Ayo Mbak Diman kowe yo. Sorry, Ya. Matur suwun ya Allah. Nggih, sak kelasnya ngobrol-ngobrol. Situ aja ya Allah Gusti.
bojoku